Lontong pecel ala-ala Oman. Halo rek, piye kabare dino iki? Muga-muga padha seger waras kabeh yo. Oke rek, ceritane wingi iku wali murite PAUD ambek TK iku padha golek sayur ceker remes iki ndek ngarep sekolahan yo rek. Soale ngarepe sekolahan iku tebuan rek sing lagi ditandur. Dadi dicukuli ceker remes iki. Jarene wong-wong iku rasane enak, dadi aku penasaran, dadi yo melok golek. Oke rek, sayur ceker remes iki mang wis tak umbah terus tak godhog. Lah lek wis mateng kari ngentas, maring kono ndek kene aku ngirisi tempe gawe lawune yo rek. Tempe iku pancene paling enak lek dibumbu ngene yo rek. Bumbune aku gawe bawang, ketumbar, kunir karo uyah. Lah lek wis lembut langsung ae kari nyemplungno tempene terus dibolak-balik ben rata karo bumbune. Mari ngono tak cepakno lengo, lek lengone wis panas kari goreng tempene. Lek tempene wis mateng kari ngentas. Warna tempene apik yo rek. Kulup ceker remese wis mateng, tempene yo wis mateng. Mari ngono ndek kene aku ngejer sambel pecele yo rek. Soale sambel pecele ndek kene aku tuku dadi. Lah iki aku ya wis ngirisi lontong, mari ngono tak tumpangi kulupan, terus kari ngekei sambel pecele karo tempe, terus ayo sarapan.